ya kok nek maling to mon. Kowe iki reng gak ngenang-ngenang ae turu ae. Ya ampun, kowe iki lho bedhe-bedhe kaya turu, kaya wis sukses ae. Tra aku ki ya wis sukses to, Reng. Agak gede kerjaan gitu. Aku ki lho pengacara. Alah, pengacara opo? Lah wong dapuramu kaya ngono, nek wis ra ngandel aku. Ya omong iki kok gak ngandel. Kowe iki kudune bangga duwe kanca pengacara kaya aku ngene. Kowe ya pengacara temon. Sobomu jelase kantor-kantor mon. Ya ndekno aku iki lho undang-undul mbek awakmu kok ora ro ngono. Iki dudu pengacara sing sobo-sobo kantor ngono kuwi, Reng, kerjaanku. Iki pengacara sing beda maneh. Lho, dinding-gone pengacara kok kaya sobo kantor temon. Lah maksudnya beda piye? Iki pokoke beda Reng pengacarane. Wis ora perlu kantor-kantoran. Lah kuwi pengacara apa mon? Ora gawe kantor-kantoran. Nek kan dandana pengacara kere kowe engko. Ya terah pengacara kere iki, Reng. Pengangguran banyak acara. Oh, lah kok ngasu mon kowe. Tak kira pengacara tenan. Bakne iki ya bento mon. Oh, mbok keplayen iki brasku. Kena tambah bento ya kancane. Jane rene napa? Aku rene iki meng to, ape adol manuk. Kowe ronggone gak? Adol manuk iki ya nggone Pak Tejo to. Pak Tejo nak ya dodolan manuk to kaya. Mosok to mon, Pak Tejo bakul manuk. Andi aku kok gak. Yo Reng. Pak Tejo iki bakul manuk. Tapi wonge ya ngono kae. Wani ora kowe. Ngono kae piye to mon? Kok kaya padha umume wong to mon. Wah. Lagi ra genah Pak Tejo tenan to. Wong iki ra umume wong. Nek gak gerah bringose kae. Nyokrok iki barang-barang. Mosok to mon? Iki brengos apa blara kok nyopros iki. Duh, diomong ya ora percaya. Tapi ya terserah awakmu. Wani apa ora? Ya panggal los to mon. Wong aku lho ya butuh duit. Nah, apa ora jane kowe? Kok ora. Dewi sing arep modal iki manuk apa? Kok gek burung hantu maneh. Iki ngono burung hantu mon. Iki ngono burung asli. Gak percaya. Jangan iki. Lho, Dan ndi to Rang manuke Rang? Tak ketok lho. Wes, kuwi. Manuk iki ndelik kuwi. Gro-gro isin mbek kowe kuwi lho. Nah, apa ora jane kowe? Wah, manuk pret ae kok isin barang Rang. Manuk pret dengkulmu iki lho manuk jos. Nah, wes ayo melaku adol manuk ngene Tejo kono. Ya sih toh. Tak adus-adus aku. Wis gak adusan wis ngono lho kowe iki. Kowe iki adus-adus padha ae rupamu. Mosok to Rang? Berarti panggah ganteng kok iki. Kayak biasane. Ganteng apa to mon potongan kayak gatul lah ganteng. Wis mon, jel mon, gasan nelonan ae rupamu panggah. Beh. Oke, Crot. Wah. Ayo. Pak ngongkon-ngongkon ngetok gedang sing ndi? Gedang renek woe kabeh ngene. Pak piye to? Kene ra tau sapa kebonan kok. Kon ngetok gedang. Ini kok yo roh sing ndi? Sing ndi ngendi? Apa sing iki? Iki paling sing dimaksud. Piye to jane? Laras tok koyo ngene iki. Jane dinguk ora karo Pak. Musik ngene.
Lu. Oh no. Ini tuh. Ya ampun. Jere wong kamu dalane penak. Wis tuntune wis. Iki nek dalane pora ya. Iki aku nyasar ki nggo. Duh. Lah ki lak tejo to. Gek nampol cah ndek kono. Paranane. Yo, nampak ini kono. Kowe to, Cil. Iki lah dikokon Pak ngetok gedang lho. Ngetok gedang ora rasa-rasen. Sarapan porong ya jane. Urung ya, Cil. Urung sarapan aku mau. Napa tak kok? Arep mbok tukokne to? Kira aku tukokne dapuranmu. Wah, aku dhewe lho rong sarapan. Yo gedangmu kuwi lho. Badokan. Iki tak ketok arep tak sarapan. Lha mrene arep napa ya, Cil? Gedang mbok tonton. Goblok wis jane. Goblok nyera tak tuntun. Modalane lho kaya ngene. Tak terusne yo pedang ngrosokne neh lho, Jo. Lah pedang kaya ngene iki pantes dirosokne, Cil. Rupane padha karo awakmu ngono. Nyek we. Raiku mbok pedane rosokan berarti. Aku ora madakne, Cil. Lah yo wis mirip lho. Raimu. Wong Jawamu piye to, Cil? Pedah nok turut kebonan, pedah ning ratan kono. Gimana aku jane yo liwat ratan, Jo. Tapi tutup kabeh dalane. Terus diomongi wong liwat dalan terobosan. Kok dalane malah kayak ngene to. Wis dalane elek, petuk kowe sisa. Raimu Cil. Petuk aku iki kudune malah seneng kowe. Wis Jo, dan diketok gedange, rasake kan ngomong e. Ya lu aku kok. Ora apa jaluk. Kowe gelem ya? Lho, jiko. Nibur lho. Bayah. Lho kon jiko dhewe ngono kuwi aku. Ya iya no. Larahmu bukan jipukne. Penak men. Lho ngono, tak jipuke dhewe. Luwen aku. Wes ngene iki demi weteng apa tak lakoni iki? Cah lak goblok ya ngono. Gedang penek. Oh tak kau wetok ya kentang. Oh no. Jancuk. Duit ngancok bento men. Garap ngene kancane modar no. Lek goblok gedang kok penek. Ketok ae kenek kok. Lah jaremu mbok kan menek. Ya tak penek to, Jo. Kok bento men jane. Ya salahmu kowe manut ae. Kan paling malah enak to, Cil. Ya lak ngono sing penak awakmu sing ngajur koncone. Wis rasah nyangkem ae. Lho nyoh bagiamu. Nyoh jam sarapan. Ya ampun mek loro. Gak sumbur lak menek. Nyoh badhe dhewe. Simon, kamu tahu Simon ya? Walah rang
nguyuh barang peten ngono lho. Apa ngompol ya ora apa-apa. Oh, lho raimu. Wis wayahe nguyuh ya bukan ngempet. Jadi penyakit ki engko nah ora jane. Wah, larang, Rang. Ya wis ngono, yang cepet. Aja suwi. Oke, kowe entar nang kene turunin manuke aja sampai ilang. Oh, wedak pisan. Oke, Bos. Wah, guru-guru gareng nguyuh ketularan ben nguyuh ngene iki. Kok tak nguyuh sisan ya? Eman-eman mumpung mandek. Kan ning kene sik ngger yo, aja ngarep ning ndi. Tak nyusul gareng sik. Wah. Tambole iki lho Mas, mosok lombok. Wah, kok gedhe nang. Lagi kok kentongan kok nang kene gitu. Piye to jane iki? Wayahe iki yo nang musala lah kok nang kene. Tak grone. Wah, lah dene kowe kok yo melok nguyuh teman. Tak njogo manuk kemeng e. Kemana nek ilang piye jan? Lah piye to, Rang? Lah kowe lho garai. Malah ketularan penyuyo aku. Manuke aman-aman. Ning kono. Aman-aman. Aman tenan pora ya kowe iki. Alah, wis to manut aku. Kalau deloken jek ning dhuwur motor kalau. Lho, Rang. Gowo wong, Rang. Lah, tenan to, ana digedol wong. Nguyuh rumari ya. Nguyuh kowe mana? Terusne nguyuhe. Gareng